Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagading Lelembut. Anggitanipun J.M.V. Sunarjo. Kanthi irah-irahan sing tunggu wit manggis. Kedadean iki jak alami dhewe nalika aku isih lungguh ing bangku kelas 5. Aku mbiyen sekolah ing SD Negeri Mbawen. Nalika iku dina Minggu. Bubar sarapan aku diajak simbah kakung ngunduhi manggis. Senadyan srengenge wis katon dhuwur nanging embun ing pasuketan lan ing wit-witan isih katon pating prentul. Hawa ing Mbawen wektu semono isih adem banget merga klebu daerah dataran tinggi. Hawane isih resik durung kena polusi asap pabrik utawa asap kendaraan. Kebun semono ambane kuwi wite manggis ya mung siji sing dumunung kepiring pojok wetan. Pancen kebone simbah klebu paling amba sadesa Mbawen. Tandurane werna-werna. Wit klapa, pete, sawo, pelem, pakel, langsep, kokosan, duren, nangka rambutan. Pokoke komplit. Nanging sing paling akeh wit kopi. Yen mung butuh janganan utawa buah wae ora usah tuku, cukup ngunduh ing kebon mburi omah. Eman saiki wis dadi terminal Mbawen. Karo kudungan tenggok nggo wadah manggis, aku ngetut laku tindake simbah. Simbah uga nggawa genter cilik dawa kagawe saka pring apus dienggo nggotel manggis sing ana pucuk pang. Yen diajak ngunduh buah kaya manggis, pelem, rambutan lan sapanunggalane ngono iku, aku seneng banget merga bisa karo penekan. Tekan tengah kebon aku mlayu ndhisiki simbah. Daya-daya tekan ngisor wit manggis. Nanging saeba kagetku. Nalika wis tekan ngenggon, ing kono ana sawijining pawongan sing ndodhok karo lendetan wit manggis mau karo nyanding tenggok kebak manggis. Aku cengkelak balik karo bengok-bengok ngaturi priksa simbah. "Mbah Kakung, enten tiyang nyolong manggis." Simbah banjur ngrikatake tindake. Pawongan mau katon yen panyawange kosong, kaya wong sing ora sadar. Rawuhe simbah lan tekaku wae pawongan mau ora ngerti. Lagi sadar nalika didangu simbah kakung. Sajeke aku nderek simbah ya lagi sepisan kuwi mrangguli kedadean kaya ngono kuwi. "Kowe sapa lan omahmu ngendi?" Pandangune simbah sabar banget. Nanging pawongan mau panggah wae ora bisa semaur. Panyawange uga tetep nanar, embuh lagi nyawang apa. Aku ora ngerti. Merga pawongan mau disapa bola bali ora sumaur, simbah nuli umak-umik kaya lagi ndonga karo nyekeli pundake pawongan mau. Aneh, sanalika iku uga pawongan mau njenggirat kaya wong sing lagi tangi turu, kaget lan nuli nangis sesenggukan. "Kowe sapa?" Simbah ngambali pandungane marang pawongan mau. Sawise pawongan mau mendho anggone nangis. Kula Maman," jeneng Singlon.
wangsulane karo arep menyat ngadeg. Nanging nuli neprok maneh kaya ana sing ngganduli. Simbah mesem priksa pawongan mau sing bola bali arep ngadeg nanging bali neprok maneh kuwi. "Omahmu ngendi?" Pandangune simbah maneh. Dusun Ngancar ler mriko." "Lah, kowe esuk-esuk kok ndeprok karo lendetan wit manggis ngono kuwi, apa kowe lagi wae nggopeki manggis?" Pandangune simbah etok-etok ora ngerti. "Inggih, lah niki angsal setenggok. Anggen kula nyolong manggis niku wiwit bakda maghrib wingi, ning sareng pun angsal setenggok lan ajeng wangsul mboten saged. Angger pun mlampah nebi wit manggis niki mesti wangsul teng ngisor wit manggis niki melih. Kados enten sing ngganduli." "Oh, apa kowe ya weruh sing ngganduli?" "Waune mboten sumerep, nanging ngarepe subuh wau kula sumerep ingkang ganduli kula niku kados tangan kalih gedhi-gedhi diwut-diwut kebak wulu ireng. Bakda niku kula pun mboten eling napa-napa malih." "Kowe ya mung weruh wewudutan kaya tangan gedhi-gedhi diwut-diwut kebak wulu ireng mau?" "Inggih." "Kowe kuwi diganduli sing tunggu wit manggis kene," dawuhe simbah kakung. Pawongan mau ora sumaur maneh. "Kowe kok nganti nyolong manggis, arep kok nggo apa?" "Ajeng kula sadhe nggih nempur. Pun pinten-pinten dinten niki anak bojo kula mung nedha tela, niku mawon anggenipun ngangsak utawi nedha celung lan woh karet." Simbah kakung mantuk-mantuk. Pancen wektu semana watara taun 1963 paceklik. Yen nganti mangan walur celung woh karet, ngangsak tela puhung utawa tela pendem adohe nganti 10 kilometer, tekane 15 kilometer saka Mbawen. Wis lumrah. Wektu semana sekolahan SD, pendak-pendak murite akeh sing ora mlebu. Butuhe ngangsak pala pendem, bedheke kanggo nyambung umur. Yen ngono manggis sing wis kok unduh kuwi edolen nggo nempur, nanging aja nyolong maneh. Yen kowe sago nyambut gawe ning omahku, reresik kebonan lan ngunduhi wowohan kaya kopi, klapa lan sapanunggalane. Maman mantuk nyanggupi. "Ya wis, saiki bali ya. Manggis kuwi ndang dolen, duwite nggone nempur." Wektu semono aku ora mudeng sing dikersakake simbah kakung. Kena apa wong sing nyolong manggis mau kok ora dilaporake polisi. Wong kantore polisi ya cedhak, malah dikongkon enggal ngedol manggise lan arep diwenehi panggawean sisan. Nanging aku ora nyuwun priksa bab kuwi. Sing dak takokake malah sapa sing ganduli pawongan mau. "Mbah, ingkang ganduli tiang wau sinten?" Simbah kakung dawuh karo mesem. "Sing ganduli pawongan mau ya sing tunggu wit manggis iki. Mula yen kowe wis gedhe besok, aja seneng colong jupuk duwe ing liyan.
ndak diganduli sing tunggu. Aku mung pendongang-pendongong karo nguwasi wit manggis sing wohe ajeg ndadi kuwi. Sing tunggu wit manggis endi? Aku kok ora weruh sapa-sapa. Batin atiku nuli menek ngunduhi manggis-manggis sing wis mateng-mateng kuwi. Sawise aku diwasa lagi ngerti apa sing dikersakake Mbah Kakung, yaiku supaya aku ora wedi neng ngisore wit manggis. Karipta dening JMV Sunarjo. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Lodang nomor 53 tanggal 3 Mei 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, nuwun.